krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mider anggon kunggoleki ora krasa iso awan ganti kekancangan tak rindek katon sarwi ngoceh sarwi ngoceh elokae tak suwun kok aja ngeceh bodang kuning agawe pikirku kombe seret ireng tak sawang katon manis epo bunga janji sirani ora bakal atiku kekiwang dia yen si podang antutut hati kepanan ora mendo atiku tan soyon dotro kasranani sesingkat puluting bendo Gojes audio sound system Sito Laras cokeknya Indonesia kekancangan tak rindu soko katoan sarwi ngoceh wewe ngalepi elok kae tak suwun bojo ngeceh podang kuning agawe pikirku sawang katon manis epo bunga yang bisa nyanding sirani ora bakal atiku kekiwang liya yen si podang antutut ati keperangan ora mendo atiku tan soyon dotro kasranani sun pikakulo teng bendo matur sembah nuwun monggo kadang kula pangandhalipun enjing sembah nuwun ugi panjenenganipun bapa-bapa bundel desa ingkang sampun kepareng ngregengaken swasana rumantar podang kuning satawis pangangkah pangestu lumantar dono swanten saged handayani kuncaranipun seni cokek Sito Laras sembah nuwun Bapak Lurah ugi titi kaligan samangke nguntapaken jengkaripun para pepundhen punakawan ing mangke sembah nuwun karono panjenengan sampun kerso berpartisipasi regengaken swasana lumantar gegladen satawis ugi regenging swasana ginubeng wontenipun sanggar gambyong
wonten catur kenyo ingkang titi kalingan samangke anger nggo swasana ugi wonten catur Swarapati kasumanggaken monggo Mbak Ayu Kartini pinurbo madukanya wiji kadang-kadang seto laras ingkang wingking saking Blimbing Purwantoro madukanya wiji kadang-kadang Gojes audio sersenugi panjang kuyung saking Eni Prima Salon Bulukerto bisa utawis wonten Andi Nugroho Production Multimedia juga Gojes Sound System audio sound system terbaiknya Purwantoro Gojes penyetemi banjir muga-muga ora udan. Monggo ingkang badhe ngersakaken lelagon ugi sedherek ingkang badhe menapa menika ngregengaken swasana lumantar dana swanten bernyanyi syukur bagi mengkene wonten ingkang kepareng badhe mbeksa wawasan tanten ngendikanipun Pak Polisi ciptakan suasana aman kondusif terkendali bareng adine Cukek Seto Laras. Nggih ugi menika biasane Mbah Wito menika ingkang wonten ngajeng lah menika nembe gerah masuk yeah. Angin. Menika Pak Nari kalian Pak Tarto Gundel. Tiba selek ku maca gombal. Nggih, persiapan Pak Tukimin Jablik. Jabih. Jabil. Kali Mbah Ripno. Mul wonten Pak Mul Cantri, Kalis. Mas Kalis ugi Mas Yatno Oko. Nggih, tiga-tiga nggih. Monggo kenginggil menika tiga-tiga ya ganjil ya. Ingkang nomor setunggal sak gagrakan punika sekawan. Ingkang kalih gagrakan tiga rak pitu to Mbak. Oh iya ya ora apa-apa monggo. Didangu monggo diundang Mas. Monggo kinaturan Bapa Nari ugi Bapa Tarto Gondel, Bapa Tukimin Jabi sekalian Mbah Ripno kasumanggaaken. Monggo ingkang kinurmatan ingkang kasebat kono wau nginggil nganyak ketunjan ingkang tinuju ingkang setunggal wonten Bapa Nari, Bapa Tarto Gondel, Bapa Tukimin Jabih, Jabih napa Jabil niki. Ugi wonten Mbah Ripno kasumanggaken monggo. Lotrak. Monggo. Mbah Kakung ugi Bapak ngersakaken lipur awujud punapa, langgam punapa gegendingan punapa pun garap sraginan. Wah iki Mbah Kakung iki. Galak ketok. Baik, kancane mboten nek mempeng ae telen jeguri. Monggo. Oh, punika ingkang Mbah Kakung wonten wetan. Mbok pilih pinurwakan saking buka icik-icik kasemanggaken saking sakadang seto laras. Monggo sesideman jangan
Thank you.
Bapili tidak lagi ada sama angge, tinrosakan pun apa sini gek karena panjirkan ibu nengkang kastu ngempalakan data taksi ke parang muter jas gandos sembahan pun partisipasi ini pun bobo oh ngaten aja niki cuma pangapunten mbah sinten asmanipun ingkang nomor setunggal larapan ngandap. Oh nggih. Niki Mbah Sen. Oh nggih. Oh nggih niki kalajengaken. Nggih. Kula pau sampun kaleksanan miwah. Ngapunten niki kalih sesambetanipun kalih Mbah Kakung. Nggih, merawi saged pun pasang-pasangaken sekalian monggo bapa. Ugi titik kalihan samangga bebilih. Oh nggih. Kira-kira kenging swasana malih kasuwun jumenengipun setunggal panjenenganipun Bapa Mul Cantrik nomor kalih panjenenganipun Bapa Kalis nomor tiga panjenenganipun Bapa Yatno Oko kalajengaken Bapa Kasino tumuli ingkang kasebat kinaturan rumaket wonten ngajenging gongso tumuli gegendingan punapa ingkang pun kersakaken kasumanggaaken manungga nyawiji kadang-kadang seni karawitan cokek seto laras pangarso panjenenganipun pepundhen kula Bapa Mintarno utawi Bapa Neli ingkang titik kalihan samangke anggelar halal bihalal
ingkang rinegahaken swasana kasengkuyung kadang-kadang gojes audio sasana ugi pabrih dikabar saking Andi Nugroho. Monggo Bapak Mul Santri, Bapak Kalis, Bapak Yatnoko, kalajengaken Bapak Kasino. Sawetawis ngaturaken wilujeng dalu paran para ingkang sampun ketiban sampur sembah nuwun nyawiji panjenengan mugi regeng ing swasana rumantar panjenengan amimbuwi sansaya kuncara seda laras. Monggo para LC LC ini nek piro Mbak Ayu? LC ki LC ini papat. LC ki ledek cokek ngudi kira sapa? Lah rumangsa kamu apa? Lah iya kaya. Tiwas aku ki PD kowe ram. Jebule kur ledek cokek. Lae lae. LC kaya ngene iki nek umpama mlebu HP sing arek download ya sapa? Lah mulane. Karang kates katur. Terima kasih.
barangan diuki. Jan marai teratapan. Punika para bini sepuh namung pisan-pisan to Pak ngoten dos pun niki, Gong. Oh nggih, nggih Gong. Nyuwun pangapunten. Oh. Anjir. Satawis ingkang ketiban sampur punika gradakan sarta bergotongko kali sampun kerampahan titik kalikan samangge ingkang ambo bilih mangge kepareng badhe katiban sampur punika bergodo angka 3 setunggal Mbah Pandhe nomor 2 Bapak Budi nomor 3 Mbah Loso kalajengaken Mbah Mesiran titik kalikan samangge kasumangaken monggo murih rancaking suwasana ugi titik kalikan samangge ngaturaken agunging pamatur nuwun sakadang audio sound system gojes luar biasa Mas Andi Nugroho Production dengan setianya dari awal hingga akhir nanti tentunya sehat-sehat nggih Mas. Monggo ingkang kawaos kasumanggaaken. Kinurmatan Mbah Pandhe, Bapak Budi, Mbah Loso, ugi wonten Mbah Mesiran kasebagaken nyangket wonten sangat jenging kongso sekawan piantun ingkang katiban sampur bergodo angka 3